kontal. Sirah pada kibal. Wangsung mono madin lui ono sasminta ning sun jagat wasisaning upodoro paman paman loso jenar ayu ndadake kagiat pengenilo si paman mariro pinciwen tengah jengan maniro paman mati haryo sengguni kalo nok non kirana prabu nyowo nyowo jimat kulo wanter sabdo mangandika waduka anak prabu ingestina dating yang bopo ing kematian kepareng yang bopo cuma dong dawung gil kaulo non paman losun senarang gil katibaran anggur si paman ingsun percaya minunggu tadi batal wakil ingsun meranoto toto rakiting negari ngestino paman pate hari sengguni poro diake maturo marang maniro paman losun senar anak prabu sesembahan kulo menawi paduka ndang obat tata raketing praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek sega kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun prabdi perjurit mboten kendhatanipun sami gegladen olah kridaning amprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca maduka anak prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non dadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung makanan ingkang utawa tindakna selawase lan mrayu gekna anggere paman lenggah madaning Datulaya sampun mboten kirang mrayu ganggen kula ngabiyantara namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming mabetenipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka anak prabu paman basa jenar kula tampi dawah sami-sami paman hari sengguni mugi kasih kecak nuanggen jangan dikolengga kalo nuk non ninggir ngga anak prabu ngestu wada dawa paduka anak prabu ingestino bobo menembantuno sarawu paduka bobo ing sukolimo kulong aturakan karaharjan rawu jangan diko bobo duno wonton ing datri yobro jengestino bobo meneban bobo menembantuno ing sukolimo astaga swala sila berdoba swala gimbal semerante semerante Allah Allah kula nuwun nggih nger tansah pinangan ing kawidadan ring sami kula sowanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodo niskala sowan kula mboten manggal astukal menapa napa kemaro ing bapa ngaturaken pudya astutinipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak prabu ing Ngastina nger anak prabu Duryudana sampun lo tampiya karya bumbung raos ing manah mboten langkung kasih kecak no angin jangan dikolenggak kula naknan sampun mboten kirang mrayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana Dimasurta ayu kadhaipun kakang prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun kakang Allahu lolih diwaji sampun mboten kirang mrayogi piswanipun ingkang rayipun Surtayu namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektiipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu datompo siadi atur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang pratakna mring sagung kadang ingsun kang bodhang gantung sebo lan sangjaning para nayaka aja ngantun ang padha saur manuk jeneng maniro dadi babarake wigatining pasewakan menapa ing sampun paduka dawuhaken ingkang ngrayi tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu ngayoman kula ing Ngastina Koko Prabu
sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan ponokrami. Kunjuk sandhang podo paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu sembahan kula. Jagat wasesaning Batara Wayah Tara jagat Patih Indra Jaladewaku. Ih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura, tapi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngestina. Asung pambagiripun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah. Namung kepareng ing Raka ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula Ngestina. Yai Prabu Duryudana, Koko Prabu, kula tampi amuwahana kasantosaning lair bantos kula. Mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dikala enggal. Koko Prabu Baladewa, ih Yai. Samun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura. Wonten ing Datu ya Praja Ngestina dinten sak mangke menika. Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ing langkung prayogi. Langkung wigatos kepareng ing rayi ngaturaken sewinten ageng ing kalepatan kula. Dene kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngestina. Dinten sak mangke menika nyatanipun kula menika tinemu taruna langkung sepuh paduka Kanjeng Koko Prabu nanging ewa semanten paduka kepareng rawuh wonten negari Ngestina ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu, Koko Prabu ing Mandura Yai kadang kula ing Ngestina. Samun dados kewajibanipun ing Raka ing Mandura, jernyatanipun kula menika dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing Wanci Rina nadyan katimbalan ing Wanci Ratri, kula mboten badhe suwala. Malah kaselak raos ing manahipun ing Raka ing Mandura. Daya-daya kula prapting datulya negari Ngestina, pengajaping manah tanana liyan kejawi amung. Enggal kula mangertosi menapa to sababipun dene paduka hamboyongi dhateng suwanipun ingkang Raka. Mugi bareng ambabarana ingkang wigati dhateng Raka ing Mandura. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna Mastuti sabda tuma paduka Yai Prabu. Lan kula sagah minangka dados cecolok obor penggalih paduka. Angudari reruwet penggalipun Yai Prabu Duryudana ing Ngestina. Yai Prabu, Yai Prabu kadang kula taruna, Yai Prabu Duryudana. Handrah ingkang puswita kasiliring samirana sekan katung oh ngas kan danyo oh maweh araras renaning diyo Koko Prabu,
kok ora bujimat semban kulo, kok ora bu mengayoman kulo. Sampunan dadosaken cuwaning penggalih jangan diko kok ora bu kulo boyongi wonten negari ngestino dinten sak mangke boten benten kalian lampan ingkang sampun ngelambah pendak-pendak ingkang rayi ngelembahkan sangganing pulau sepuh pendak-pendak ingkang rayi ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelatet ingkang sampun boten sanes kejawi namung rembak dateng para Pandhawa kaha Prabu jagat Dewa Patra jagat Pangestu Kala. Yayi. Jejering kula menika tiyang sepuh. Nyatanipun pendak-pendak kula katimbalan sowan wonten negari Ngastina, pengajaping manah kula. Wiwit kula bidal saking negari Mandura. Prapteng negari Ngastina, mugi sakmangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis kaprajan. Perkawis Kanalindran, perkawis negari Ngastina menika langkung prayogi. Nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang raka sowan katimbalan tumunten sampun prapta wonten dhateng negari Ngastina. Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa, kapan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Ngastina. Upami paduka Yayi Prabu kepareng rembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa? Boten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa inggalo cupet yuswanipun. Kula kepengin Pandhawa samangke sirna saking lumahing bumi kreping langit. Luwun nuwun sewu. Dasaripun menapa Yayi Prabu paring dawuh mengaten? Krana Drona priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang satu arga. Sumangga anggenipun badhe mestani. Nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklaan. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, gesangipun Duryudana mboten manggih katentreman. Anggen kula dados nalindra mboten jenak, tuwin mboten tentrem. Mila pangraosing manah kula, pitangan kula, kula dados nalindra saged tentrem. Menawi Pandhawa sampun ngathang-ngathang dados bathang. Menawi Pandhawa sampun sirna. Menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan kaha Prabu Wiladala. Jagat wasisaning Ubatara Wayatur jagat Yayi kula nuwun sewu. Estunipun menawi papan parpatan agung titik kalenggan menika kinaryong rembak anginipun paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten. Waya sing pangandika paduka Yayi Prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan mboten sekeca anggenipun lenggah dampar ka Prabune Ngastina. Mendawi Pandhawa tasih gesang panjenengan mboten badhe ngraosaken tentrem dados Nalindra. Yayi, luwun sewu. Nalindra ngendika menika kedah mawi pangatos-atos. Takosipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa. Satemasa menyebat yen to Yayi Prabu menika nuwun sewu Nalindra ingkang pambegipun singlar saking kautaman. Katitik kula nuwun sewu. Pandhawa mboten nate gawe kisruh, Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina. Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh kanalindran paduka. Nanging pendak-pendak paduka ngawontenaken masewakan menapa to sababipun miya sing mangandika paduka Yayi Prabu cetha tur kapireng sanggane para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit. Yayi, menapa mboten lingsem? Menapa mboten paduka menika kawatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana? Badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa. Menawi Duryudana sakurawanipun menika mboten gathuk, kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa. Pandhawa menika tumrap kula satru, Pandhawa tumrap kula menika mengsah. Mila mboten perlu kula tutup-tutupi malih. Pandhawa tetep kula anggap mengsah. Mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan. Namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika meruput anginipun sowan ngersanipun pangayaranipun Gusti Hyang Jagat. Nuwun sewu. Bloko suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa. Menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning Datulya menika ateges kula menika mboten saged nglenggahi jejering wong tuwa. Sinengguh
Baladewa menika banci di Banciladan. Mila menawi wonten para patenaga negaring Sedina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning Datu ya menika. Menawi dipun keparengan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggerangan menika Yayi. Ora Bu, wonten dawuh. Menawi ngaten kok Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten kok Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung dukumining lair. Nanging batos panjenengan mboten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha. Najan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negari Ngastina. Bebasan kadidine angem muli dhateng Pursata Kurawa miwahing rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Koko Prabu Sumendi dateng para Pandhawa ngrangkul dateng para Pandhawa sumangga aripun badhe mestani sumangga aripun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dateng Paduka Yai Prabu nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggal-setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadangi. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Sedina Bathil wonten ing Gari Pandhawa kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung napakaken dhateng gesang kula piyambak sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedusan ing nyatanipun bebasan kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute nggih Paman Hariyo wonten dawuh nggih menawi saking Paman Hariyo kripun paman kula sedherek kados pundi nuwun sewu menawi paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kalian panjenengan? Sinten to ingkang mboten lair batos kalian panjenengan? Tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau mboten matuk tuwin mboten sarujuk kalian pemanggih paduka anak Prabu Ngastina. Mila benjang malih mugi ya kapetang ing langkung permati nggih gandeng samangke sampun kebacut mboten dados menapa Paman Hariyo kula aturi asung pamrayogi paring pangandikan kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure aja nganti pinardawa uripe ana ing alam padhang menawi saking pamrayogipun Paman Hariyo sengkoni kados pundi kula nuwun sewu lungguh menawi paduka ndang bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit inggih menika karti sampeka ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa margi kedah kebaking pengati-ati krana luwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo pertikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa nanging nyatanipun gagar wigar tenantuk karya. Mila kula nun sewu dinten sak mangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggali paduka wonten mriki pinisepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka kula kinten kula nuwun sewu namung kalih inggih menika kula lan kakang Premban Durna mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab karti sampeka kakang Premban Durna sak mangke sampun gadah karti sampeka bab pejahipun para Pandhawa. Bawa Durna. Wonten dawuh. Kados pundi iku berarti kelempur Bawa Durna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu, Nger. Menawi pejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil. Iki. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menika tumrap kula mayan aja gegampangke lho Kakang Durna bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu Pandhawa nyatane bola-bali tak krenah patine ora kelakon nuwun sewu
terus nek miturut Kakang Pramban Durna patine Pandhawa kuwi carane piye? Lho. Pandhawa ki timbali wae ana negara Ngastina. Timbali ana negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina, mbuh separo, mbuh wuto. Mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahar reca, ngunjuk seger. Ning aja lali jroning dahar lan ngunjuk mau, dedarane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi. Wedange ya diweni racun ingkang neniwasi. Tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng. Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diweni wisa racun. Kanthi mengkono Pandhawa mangan dedaran sing wis diaturake ana negara Ngastina, Pandhawa mati sirna margolayu. Hose, sampeyan kelingan mboten. Bab napa? Nalika kula ngracun Bratasena. Kula racun mawi dedaharan, Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borehi wisa racun. Wekasan dheweke plak kapidoro ngantos kula taleni sak awak, sak ujur. Kula banduli watu, kula cemplungke wonten ing sumur upas. Nek etungane nalar Bratasena mati, mesti mati, ning nyatane mboten. Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha. Kanugrahaning saka Sang Hyang Ananta Boga sapa sing ngunjuk entek sak kendhi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendhi. 8 genteng napa 8 kendhi? 8 kendhi. Mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk. Dadi nek miturut kula iku pertikel sampeyan iku mbebayani. Ya nek Pandhawa ora ngerti, nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina. Sinten sing kapitunan? Menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa. Lajeng mbaka siji. Puntadewa dhisik diaturi teng negara Ngastina. Puntadewa diaturi teng negara Ngastina tumuli diracun tekaning pati. Werkudara tekan negara Ngastina diracun tekaning pati. Mbaka siji urute Janaka. Bar Janaka niku Lasdewa. Diracuni mbaka siji mesti tekaning pati. Nuwun sewu. Nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu kakange sirna Werkudara ngamuk. Pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki? Niku ya iku pertikel sing ora kelok temu ngakal, ora klebu nalar. Nuwun sewu. Pandhawa dinampake mangke riyen. Niki ya angel e pancake mikir kaya ngene iki. Pandhawa diobong ta negara Ngamarta. Nuwun sewu lho, sampeyan iku nek diwigo kok kayane gampang banget. Ana tetembungan wit gedhang apa pakel. Teng pundi niku? Lho, mboten teng pundi niku. Utawa basa sing ngandhake wit gedhang apa pakel omong gampang ning nglakoni angel. Mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, sejatosipun ngaten lho cicune. Pripun? Sejatosipun ngono sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iye, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendhu. Tuwenane enggal dateng priyagung ing lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, niki parepatan. Perkara bidaning penemu menika wis lumrah. Tumrap kula jarene wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bedaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ingkang apik-apik. Ngaten nggih, Di? Nggih. Lha nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning Gandeng wonten ingkang ngomong, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang angampingi, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa? Sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu angampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken langkung rumiyin. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah cecaketan kan para Pandhawa. Sapa sing ngamping-ngamping Kakang? Lho, panjenengan mboten ngerti.
Pandhawa menika duweni ponokawan ingkang ampuh ke gila-gila. Bebasan jimat ingkang bisa ngucap, pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sane kejawen namung Semar Badrana ya. Semar niku tak derajate ngaceplek. Ning lunun sewu lho, menika pamong agung. Menika pamong ing para satriya. Sapa sing caketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg, sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuatan ing Semar Badrana ya. Mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Tego timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Saman ngerti dhewe to? Jaman bali sigala-gala Pandhawa diobong, kudune Pandhawa wis tekan ning pati. Ning gandeng caket karo Semar, mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara pinan babat Wanamarta, sampeyan yo prisa. Wanamarta menika wana gawat kliwat ning tempat sempet-sempet kreta mati jalma mara ke Melayu. Alon-alon to kakek. Ora usah kesusu. Wanamarta menika satu mara satu mati jalma mara-mara ke Melayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning ngatane gandeng nuwun sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning mati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya Karang Kaendran nggih menika pun Ngendra Prasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku mergo dayane Semar. Sing pancen iso dayani sapa ing cecaketan karo Semar Badrana ya. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lampahing kesanesipun marang Mbak Makaping-kaping sampun nyariyosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesthi gagar wigar mergo Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawen saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangendika sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani menawi ngantos kula aturaken saged ugi wonten ing madaning Parapatan Agung menika mangke dadi geger. Mergi nuwun sewu diwate, mergi nggih. Menapa nggih? Anu, menapa? Bunto, mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan. Oh, dulu. Mboten dawuh nggih. Ingkang gadahi panguwaos wonten negaring istilah menika kula. Sampeyan kula paringi purba wasesa mang paring pangandikan. Sopo sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati. Mergo wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu, Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu ra disami bundel penggalihipun. Menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamanging Pandhawa menika kalih setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula tri paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun laturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten ate pisah kalian para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, dek pati sampean kok kian mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa temang mikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Sampeyan paham mboten? Nalendra ireng cemani ya menika. Sapa? Ah, penyari kowe. Ngendikake Prabu Kresna iku angle raja macama. Kotor wayang dulu, sakat patik Indro Jolo Dewaku. Ngandel ora, wis patik to. Oh, de patik seneng ane mancing. Bareng ono kanan kau jangan ikut terus biar kanan kau jangan ikut biar ki. Bodurno, bopo Durno. Kulo wonten dawuh nggih. Radi majeng. Nggih. Wis tak akan dawuh. Sampun mriki kemawon. Nun sewu kulo tak nuwun prisa. Mang cetake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan wae maring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ing bakal iso ngayomi marang para Pandhawa kuwi wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cetake. Lek kula midhangetaken sampeyan kula wau dering patya cetha, dering patya gamblang.
mula mangcetake Ratu Ireng Cemani wau sinten? Penjenengan nika ya aneh-aneh kok, Dadak. Dadak takon barang menika menapa? Kula nuwun sewun, enggen dados nalendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to. Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi Nata Ndarawati. Inggih menika Prabu Bathara Kresna menika ing dados pengayomanipun para Pandhawa. Inggih Rono Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saketipun pejahi. Pandhawa mboten saketipun damel sakit. Pandhawa mboten saketipun damel lara utawi pecah krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges pangandhanipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati nek ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten. Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lho nek sik tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Salihane Ratu Ndarawati. Kresna menika kadangipun Setyaki. Salihipun Setyaki. Kresna menika sesembahanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mangwangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapate apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Sane kula tatakon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adik kula menika, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tu prabu kula. Lah gene iso omong. Lah nggih. Lah gene sampean iso omong. Lho lah nggih wong iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula ora etung-etung teng niki pengundi. Nenek sampean gawe muridnya Baladewa ana pendhita lak gelandang nenggala. Apa ora? Pun gek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Pak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangga iku. Mangandika, kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepo sing padha lengkenten iki mang wangsulan. Apa Bapak Durna dhewe? Apa Paman Hadi Sengoni? Menapa Yai Prabu Duryudana? Nek pancen iso gawe cilik lara gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Prabu wonten dawuh. Mriki menika wonten negari Ngastina, sanes wonten negari Mandura. Panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina. Bapa Durna wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh, mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bapa Panembahan Durna. Sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bapa Durna, ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana. Yayi kula mboten wantun. Rai boten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Gusti Prabu menika kula nuwun sewu gadahi panguwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula boten mathuk, kula boten condhong. Lan kula boten sarujuk menawi Yai Prabu Tansang Rembang dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora arep mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampean lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sira tumpang kendangan jengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrukoke guneman sing ora matuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula bangsul dhateng kanjeng.
Hastina Maha Prabu Duryudana alana ngandika dohari ning Sunwerkodara alana ngandika dohari ning Sunwerkodara Kuduno wonten dawuh sampun ajrih panjenengan menika wonten ing pangwaosipun Duryudana mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kalian panjenengan kula ingkang tanggel jawab inggih namo radi tratapan batos kula mergi sumantripun anak Prabu Mandura menika pancen sora sanget ngantos ngomandang wonten dhatur negari Ngastina nggih pamadariyo wonten dawuh salajengipun kados pundi kula namung kantun derek dateng pun Kakang Perembahan Duna ingkang kula kinten pengendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumengal. Katrenjo sawaning pono kawan kula ra petruk semono kula ra bagong dumrajak tan kula raban dinten sowanipun ponokawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe gesek, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng ngapa ring ngono? Petruk, kowe butuh apa? Mangke
Prawi Petro lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datuloyo papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para winulya kok ming dinggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Ora usah kesusu. Apa wae dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos terus. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Bedro, wonten dawuh sinuwun. Padharjo sak praptamu. Tansah pinanging kaning kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tompo pangestu ku tampanono. Kula pun dinggo jiman paripindayana ning kasantosan. Petro padha slamet sak praptamu. Regana pati sengkune wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Petro. Tak tompo pangestu ku tampanono. Pono kawan Bagong Padharjo sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tompo pangestu ku tampanono. Kula pun dinggo jiman paripindayana ning kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Regana Patih sengkune wilujeng bekti kula kunjo Regana Patih. Iya iya Bagong tak tampa pangestu ku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Oh, Petro kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe nyawang itu Begawan Durna kuwi? Sewijining brahmanane Nalendra. Aku kuwi piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampean. Apa Petro iku kondang nang sowan piyayi luhur, apa kondang Petro iki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk. Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe iki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petro ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek panjenengan jaluk-jaluk kok. Mun sewu, Mbah. Sampeyan iku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan iku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan bagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petro niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petro mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel areng apa kowe? Kowe nek mangkel areng apa? Ya ana pendeta aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa. Pangestunipun Pandjuna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa? Pangestu taman ana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong kowe Wedara Arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandita wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Ayo ya tak tampa, tak tampa. Pangestu ku taman ana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Tru, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjo Panembahan. Ah iya ya tak tampa, tak tampa. Pangestu ku tampan ana ya, Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan, sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Pun kawan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satoto. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Suwan kula menika dipun utus pepunden kula. Nggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira para kawan Petro. Mugi dadosna ing kawuningan
Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten tigang jondro ingkang kelengganing go dinten sak mangke menika. Pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, anda ingkang sumende banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenan tuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing kula disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowana ning Soka 5. Gandheng Kanjeng Rama, Kanjeng Wanja Dipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna, Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi? Nek panirsa nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa boronga petuk. Klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Soka 5 menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas. Lawange gembokan. Tumunten wonten santri sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Menawi pamunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sri Prabu Duryudana menika mboten betahaken panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken, kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalugengrat wasis wasitengesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula, menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Bodono. Wonten dawuh, Ken. Petruk matur kados mekaten. Bapa Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun bapa sesa. Petra, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to kono kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep, ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, iya ya, aku tak maju. Nuwun sewu kemarengaken kula majeng, Ken. Kula semanggaken, Bapa Durna. Durna ina panalingane ro lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng merang Bratayuda ing ong Petra pripun Mbah kowe butuh takon karo aku nggih. Takon apa? Hmm? Kacarios Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nerta sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa menika lenggah teng pundi? Saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh, Simbah Pandhita kula aturi paring dawuh, Pandhawa sakniki teng pundi, nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahipun para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhak plekunduk swalu gembol sumarante sumarante hawala hawala. Petra? Pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing ngene. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi durunge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Heeh. Wis gak ditakoni, ayo gak dijuk.
Pandhawa gejak kondur tro. Nenek kira-kira Begawan Durna ngapusi. Ora samel-melu wak pacule sirahe engko. Kondur tegel pacule semen. Lah piye nek berdito apus-apus sing areng apa? Urip ya meng ngapusi kono kene. Aulung modare malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petra? Nun. Kok sih aku tak takon karo kowe? Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng ponakawan kok ngelungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina niki sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula-kula meru duweni negara Ngastina. Sinom Prabu Duryudana menika ming ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Rasa gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep apa sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrape negara Ngastina. Kula sing bangun Datuloyo, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane. Kula niku ya duwe andil tumrape negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duwene Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Madan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja dia dinia nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrem diake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diare Petruk iso dadi moden ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petruk iki. Tur kenyataan kuwi ora meng omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, wo tenan. Kula ora meng ngomong goro. Kula kan lunga sing mriki. Kula kan ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula kan ngangkati tumpake grobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula kali kula wedi. Kali kula ngmitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa, Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayu ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih. Aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro. Nun. Bareng kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blak utang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau kepengen nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandake kaya ngono kok terus
luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula paksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak Sulaya karo Bagawan Durna. Kula Sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak Sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka Nagara Ngastina, mergo nek saka ndikake Pandhawa lungane nang ndi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong netir kanthi dayan? Loh. Panenan nang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau? Metu apa? Metu apa? Petruk kowe metu aja apa dhisik sakpurna ning pasilakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goroh ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng. Sahabat kula sempat keriwian dadi kerujukan keguyon dadi tangisan. Upami mekaten malam menika tumrap kula kamasang Yogya katuju ing ngino. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kekiyatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Ngger menawi badhe nyerahaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jaranipun anake dipateni sik mengkene anake dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit kembange wong sakit menika pecah Semar pecah kantun mejahi Natandrawati Natandrawati mati kantun mejahi para Pandhawa lho menapa mboten genius sampeyan iki omonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Pamanarya. Ngunten dawuh. Ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek Nagara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Duna. Sagun apa mboten? Sagun. Nek sagun diketapke. Oh nggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu. Wonten ing balaring dawuh sinuwun. Budal kang padha sembung sun kundur kedaton. Kula nuwun parmatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Mas Surtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine pananggilan. Sanadyas kundur kedaton jlok saking dampar kuwi ora nampi gambaran gading kadiraken sanggane perumban jedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sampe ngambil upacara ning Kemrabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Wow.
Bandera kakondo mawarno-warno Indo Jolotriana Sri Kaworyan Om Om Man Sengguni Pripun kabare enten pawartos napa ngawisangganing para sata Kurawa. Manwerta, manwerti, manwerta, manwerti. Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula dursasra nungsung kabar. Man Sengkuni numpak mitmini. Kula dursasra nungsung pawarti werta, werti werta Man Sengkuna numpak kereta kula dursasra nungsung pawarta. Man Sengkuna sudah seatos kula nungsung pawarta lo. Paman Adian putra pun karto marmo cemadung dawu. Paman putra pun suwotomo cemadung dawu. Ya ya ban Bapak Dalyo cekuli dan ke putra pun dilbegati cemadung dawu ban. Kepit pun kabali Oter bawah setos nopo kula cemadung dawu man. Man kula pun cici traksi nyanyanya dong dawu man. Pripun kabali untuk papa Papa Pari dapel berapa man? Kukulong
ngangrungaken jangga nilingaken karo mama mama papa Mas Tuti dawuh titi-titi timbalanipun paman Darya Sengkuni Dursasana lho Kartomarmo Asatama Surtayu Citrakso Citraksi Durmogati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata kula iki ngene ya Le rembugan jroning masewakan ora nek jaba mung kepengin gawe slana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyoni jujul lan usuli sowane Petra kanthong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta monggo wis sawet para wektu dakara wis sak telung candra rekake takon ngalan penemban Durna nanging malah dawi gegeran mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budhal lumarap golek menyang endi dununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulub Dursasana wala nggih man mboten kenkan trusul-trusul ayo nderek udu napa sing didhawuhke pawon lamung sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho iki ngestakaken dawuh Dinodoti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ronang kono magawe kelarira wangwang Petro Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula antosi Didi Kurawa sing kula tenteni sanes para sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwuni priksa teng pundi lenggahing pundi kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta Petro nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa penemban Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa mulian kowe takon karo bapa penemban Durna aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe lajeng nganipun sinuwun utawa
penemban Durna pun tetelo wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora perisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun? Aku dijawi dening paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau tak krincung sing ora leboke pakunjaran. Gedhe gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana. Oh, belajar. Orang ngerti sangkan parane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bongo, rasa dadak kowe selak. Ulungno tanganmu, tak bondo, tak krincung sing lu bagi pakunjaran. Mas. Ini pancen sampeyan rejeng matine karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani harus surtayu. Sing tak wedeni apa? Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah dadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir, Kong. Ya. Wow.
jajaran Petruk ngobrak-abrik para soto Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku orang ngewangi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarmo. Aja kok mek Kartomarmo. Karto ndelok sor aku, Mas. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggawa tak ayoni. Kene merganing patimu. Singalina Prabeng Lalis lakon dadi penjang kamu. Iki merganing. Iki larwi wis sok kabar. Kok mek ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae, Mo. Karo Ayo. Terus tak bagi Coca-Cola umbe. Dilalanan iki. Baura. Wis payah kowe. Kok kan terus iso kan leren ngono. Wong ngarep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kabokmu kapan kowe? Ah ya kowe. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asmola sirun mah mlaku-mlaku. Lasiron iki sapa? Tukang eson. Ora tunggusan mau mlaku-mlaku ndasa asik kanan. Oi, sapa-sapa kok? Asmra. Tenan. Sesana. Ayo kesel yo. Ada-ada to mbeni barang ping arep karo Kartomarmo dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Dadi ya, Tru. Heeh. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya.
Nanti harus sok-sok. Ayo. Orang pandang bulu itu apa? Pandang bulu itu. Pandang bulu. Aduh, mengatakan tahu tu. Ya semula sah maju tak maju. Soalnya aku nak konangan mata keplak yuk kong. Wong lu rapi kok tinggu. Tolong sawangan. Sawangan aku. Orang dari nak mana tu? Muruain dari nak mana? Ya semula edang di bawah negeri nak perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning panggone sinden-sinden. Ndur sak penake dhewe ora. Arep ngusek-ngusek ning kene. Ben ora mbeng. Ya ya wis. Lah trajange dhewe le. Heeh. Ati-ati ya, Truk. Ya. Jagulo man, Petrus seperti kau seperti kim boten saya sudah kekuatan ini. Nih malah saya mempengi boten kantan kau semangga kan. Kewegi pangeran pati kau kalah karo pono kawan. Nyata nih kawan, diun merapa merapa kawan yuk kalah orang sudah kau kian omong. Wah idiot, Bagong perang kali kulo. Bagongi mungso kartomar monggil, tandangi ngawur. Wah us. Saja kau yang pinter pencak ni, wah, kau rusuk, kau buatan lantun musuh Bagong kau semangga kan, jengkelit barang sapi naik di. Ila dalalah sopo sing urung maju, sing arep maju. Swatama, buatan dahu. Maju le, ri, misalkan dahu Petruk, buatan manut dan lu wajar, besak arep mau mateni ya kena. Pokoke menang karo Karto Maro menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo Alson Petruk kowe diantemi kok meneng wae melirik matamu kowe menung sapa kowe kowe panjenengan apa lah kok dadi kowe meneng wae ayo gage ayo Alson kowe ngece karo kowe ngino karo dumeh tak antem ora apa-apa matamu melirik kok anggemmu aku ya anak pendito kowe meng anak batur jantung kok ora apa-apa malah mencicil mripate. Anggep wong. Ayo, kowe malah suaraku, Duprok. Rasa melu-melu. Aku gumae terus. Rasa melu-melu to gong lare. Duprok. Kowe diantung kok malah hahihe. Kowe malso kowe. Malso. Duprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ya ngono. Aku ki anak pendito. Lah kok dadi koyo
dihantam kok ngahi heh. Tuprok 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 das matos. Kok dihantam kok malah ngahi heh. Eso. Weh. Weh. Iki ngapa iki? Prajurit maju. Ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kalara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antem isa manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula kene males ora gelem males niku matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus iki lek tuprok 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 wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya loro. Saya lara terus kula nangis. Adik anak kengger sak tama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendito, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda monggi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri mergo kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir, iki dilongkas ana bupati kap. Kowe melu ora? Bupati kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to, engko paman lungtu tak ajar to. Loro atiku. Monggo kancuromo niku crito kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu Inggris dikira jamak-jamak. Nopo riyen niku dereng ngenten wong lho. Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dekno nang ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahasa apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Sampeyan niku wong tuwa apa bocah? Lah nggih wong tuwa, semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti soto meniku bocah ora ngerti, ora ndunung kok mang ndunung-ndunungke. Ngerti soto meniku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bungah nek kula isin. Iya. Oh, entah-entahnya patih, sengkuni. Ngerti kancane pirang malah di pirang-pirang ke, malah di gejek-gejek ke. Petruk kancang balang, kue aja ngino anakku, aja ngecer sotomo. Ayo, begawan turun al tanding ono legane ngatiku.
Kau iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tangkep Betra Kandang Bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong keberangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petro, adu atau sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggo pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masukkan ning atiku. Tuplok, tuplok, tuplok. Tuplok, tuplok, tuplok. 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 Isih mentem. Tolong rungokna. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, panen penyakit kabeh. Petro yo penyakit, Bagong yo penyakit, guku karepe dhewe. Iya. Coprak. Coprak. Nyuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Nyakit ora. Oh, senengane kok ngece ora. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cundho Manik. Oh, lakon meguru karo kowe. 20 taun kepareng. Tuprok, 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 tuprok. Tuprok, tuprok. Tuprak, tuprak, tuprak. Syahmini malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti, pono kawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Preman Durna. Oh, pancen perot. Ngece karo aku sengkuni perot. Kose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan ya eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, nina ora perot cangkeme. Nina ora bedet irunge. Nina ora perot cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora arti perkara kamu ibadah-ibadah dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iku pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan pirat. Bedet pirat, bedet pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Urung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Pirat. Oh, cah adil kae nek mrene ngece sampeyan nek merana ngece kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece ana tendiangi sampeyan. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene ya. Tandang ana badhet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntun ora. Ora gelem muntur nang padukan kabadhetan. Iya ya iki. Sik tak raup sik dipate. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang ngeling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perut ing megar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto kiai perut. Aku kok ya iya ta iki. Ora raup. Sik ta lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok genten sampean iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampean madiri kok mengki ndak ketularan leh kula perot. Aduh. Ah, gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cundho Manik orang jeblok ketemu aja tutang. Musik.
ngamuk tenan. Gowo cundo manik. Murukmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo le. Mati tenan ae. Petroi. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petruk kantong polo. Gawe geger negara Ngestra, kowe menungso apa kawan? Glendeng ning kula. Kelungkung. Aduh. Ngopo to kumur Durna ora mari-mari? Adus kono. Kita gebyure ndas kowe, Tru. Sapa itu? Dursa sana? Uduh! Mawur. Sinuwun Mandura no. Hah? Sinuwun Mandura. Wah! Macet! Eh, gong-gong. Sinuwun Mandura, ini Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem ini kurungku karto marma. Wah, selip kupingnya lah. Sinuwun Mandura tau? Hmm-hmm. Mati ya, Wai Dewi. Hah? Mati. Kok bisa? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundo manik kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ha sembuh. Pasrah wae. Ngopo e, Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiri. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu lah, Petro, Nun. Saka ndi kuwi? Saking Ngestina. Lho, ngopo Ngestina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Kowe seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Dupandasmu kowe. Anggrono sedhi ana ning ana. Tulung sawangan. Kudu kuwi. Pantai Kelayar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso aku tak. Tapi tas iki ya terus. Iya, iya. Ngopo sing Ngestina? Ditutur karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngestina kok apa? Penjenengan boten priso to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sono 3 sasi nang kono karo Ngestina, Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Goblok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah yo terus diutus karo Abimanyu kaya wis Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa. Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa? Eh nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panas maning cacalan sekretane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro Kandang Bolong ora lumrah manusia. Oh setan kowe.
Gong, kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak gedhak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wah, lah ngempatke karo lafal e. Ora wetu karo kalimat e kemarin. Nggih. Ah terus pripun? Minggir wis truk. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Hah, rame iki. Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki areng apa? Areng apa sampeyan nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tangel kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesthi arep ditamake wong. Iya, mesthi arep ditamake wong. Nek ngoten kuwi ya namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampeyan? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gunung dituwa piye? Mboten, mboten nggih. Mboten, mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgah ki. Nun, singgah ki. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwrangkake maksud kula. Oh nggih nggih nggih. Ah wis mangakonangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan iku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampeyan. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku mana kawan? Bolo Dewa niku gedhene sampeyan iki tau tate dipong karo Petro. Bolo Dewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petro. Bolo Dewa iso mung tingawi bawa Cakrawati bawa Dodo niku mergo labuhane Petro. Dadi nek ana sing arep nyekel karo Petro, sing arep gendak sikur karo Petro, sing arep tumindak Allah karo Petro, Bolo Dewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petro niku ya gedhe labuhe tumrap pegaringan Mandura. Petro menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petro padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petro? Kula meng ajeng mateni lampune Petro kok. Mboten Petro meng ajeng mateni lampu ngarep omahe Petro. Lah kok dadak kok cundho maneh? Nggih namung kagem giri godho dhateng Petro kemawon. Anu mbiyen arep cepet tenan yo Petro. Ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Mesir gawe kagol ati kula. Kula sowan adatos kono karo Mandura tekan negara Mesir digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng mang gawe kagol. Menawa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa. Ora asal kan bangsa mawon. Bali, nggih.
sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe iki golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi sabenere campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan suwan Begawan Durna ki nak ngeceh-ceh wektu to. Oh nggih. Mengke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ganggu kula, kula ken matur pripun? Omongo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Yo. Bapak Semar. Iya, Semar. Semar ki arep pemindrajate ngaceplek wingi Ponokawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae disik Sang Hyang Batur Ismaya. Moga Semar ora ngerti menyang ngendi dunung para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ngendi lenggahing para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten mung Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar, pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh, iya, tarah kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Hai. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, jeng ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun iki matur sembah nuwun. Yo le mule ye, yo. Kula tak matur Ndara Abimanyu. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kan metro. Terima kasih.